Wis. Ya apa ini? Wis tahun baru, warung sepi. Corona sembrari sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok diae? Kok diae? Oh, melekan. Waduh, gak turu blas iki, Bos. Merem ya. Hah? Melek katuru blas. Gak turu yo. Melek ora turu. Jenenge gak turu iki yo melek, jenenge gak turu melek, Bos. Sawengi. Ternyata pancet ae tahun baru yo ngono Pancet ae ya ngene iki wonten baru warung ya opo ngene. Ya apa? Oh, Bok ngene lho. Kok aku wis nukoni ya opo Ya mesti ngene. ae, Bos. Lek tahun baru iku esuk-esuk wis buka warung ya sepi. Gara-gara ini kan wong-wong bengi pada melekan. Ya karep yo tahun baru ya opo kudu ono sing kemajuan titik ngono lho. Oh, lah kebetu maju ya maju ayo maju. Cok. Ya maju, akhirnya wis ta. Lah Lah iya, warunge dijokno ya nutup embong ngono. Ngomong jalan. Ya gak oleh maksa nur rezeki gak oleh, Bos. ya karep yo ono kemajuan titik. Kok payu piro cek ketok laris titik ngono ora ya laris Dikei pelarisan ben cuma lagi nang kono nang Gunung Kawi ya. korek toyo. Ya ora. Oleh pelarisan, Bos. Oh, kok pelarisan. Pelarisan. Nek gak laris, gak mandi berarti. Pangan dhewe. Iki ana kekno anu ya, pesen kopi. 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 Oh, iya. Kopi. Kopi reng. Ya, kopi reng. Ngene-ngene kembung mau. Oh iya. Tawar. Cukup ya. Oke, siap. A few moments later. Waduh, dan niat rek. Pak Mudi, wah iki cocok iki dan tahun baru nang. Kosong iki rupanya. Cocok. Coba. Bener. Opo ae bareng seperti mercon. Ternyata mudi, Bos. Rame ngono ah. Wah, tahun baru. Baru. Selamat tahun baru Oke. 2026. Oh, tak mumbul kopi kemana? Hah? Tak mumbul. Iya ta. Mumpul diumbulno, Bos, beruntung. Wis mumpul. Kopi rek. Kopi ireng semangat pagi. Wah, di tahun 2026. Iya ta. Cek ketok. Apa? Kata apa? Oke ngono. Kata oke. Model lho. Iki ajakno yo. Dekor iki luwe apa ya Cak Gus ya cek ket anu kene iki anu talase Kane yo. iya ta Tapi sik permulaan iki. ngene dhisik yo kayak misal ini kok ya dikek talase mau dipajangi LC lah rame lah Ya pokoke muncul ngono. Ya wis ngono. gak ini mbok timbang meneng ngene apa ngono sing kate dibahas apa aja duwe bahan apa ngono lah Apa lagi ono barang koyo apa barang apa enggak ono ta ini acara maklar-maklaran ngono apa iki ora ono iki nonton. apa Oh iki. apa video apa Yo iki lho. Ora oh kentenan yo. wong ngene iki ya wong Iya. oh Oh, lah itu bulan wis. blok Ayo lah kentenan lah. lah iya Barang ngono. Aduh jualan. gak lah yo api iku kan atraksi ya Tapi lek temburan lagi yo iya bisa sini. iya api bocor kabeh
Kayu tapi di gua kena dari kau kalau kayu ini. Lek kono nyulik titik aku. Di nyolek. Kampung sebelah. Oh, koyo kemoro iki. Di sih. Wong rupane ya kudu wong Indonesia. Bos iku mang bos. Lah yo kampung kono. Kampung ini kampung perindapan. Tapi jago ya. Wah, muni apa iku? Apa iku? WA le. Mbok papas. Paling arah-arah iku. Ngene iki bojo Riko gak kok ajak nunggu sih ngene iki. Ya apa? Apa? Wis duwe acara dhewe ngono. Oh, ndek usaha Ah, dhewe. iya, Iki bojo Riko posisine kerja apa ngene iki? Wis apa sing di anu ya wis di acara di Jopo dhewe-dhewe. Oh, ndek Joko. Iki enggak kerjane apa? Bojo Riko. Jane Sing asli. sing ngasih apa sing dikucak iku apa tadi kok semprot apa sing di Laundry. Ya, laundry. Oh. Ngono kuwi. Ngarani laundry semprot. Duh, jan wong ora Ya masuk. cek rada unik titik ngono lho. Ya ora unik iki butuh iki informasi disampaikan nang penonton iki informasi. Informasi. Iya, laundry ngono bojo iki laundry ngono ta. Oh, iya. Oh, tak mut. Duh. Wah, nek kopine Yo jenenge kopi tas nguduk ya panas sendiri kopi adem yo es iki. ono ta rasa kopi. Ono iki ben rasa kopi. Hah? Ono rasa kopi iki apa Ka ono. Hah? Ka ono. Ono, Bos. Coklat. Ono rasa kopi ono. Ono. Warnane abu-abu. Gak Iya. percaya ya. Tak dudui bojone ya es awan apa es Iya. wawa iki ya. Es bawah. Heeh. Rasa kopi warnane Rasa abu-abu kopi. tapi kayak iya tambah luwe nang rasane awu lho. Unik. Gambare awu sumpah kae. Agora aku. Asane opo pahit aset. Asli ta yo opo. Aku duwe meneh video iku. Teko aku. Apa meneh? Oh, iki. Kira-kira podo barang man. Oh. Ya padha sik anuan geni yo wong digendong. Oh, dapat ngono iki. Iki tutorial carane iki lho, tutorial nganu ngerokok. Wah, Ya, Pak. panas iku. Iya ta. Nak merinding lho rasane Mas ngono. Ya, apa ya wong iki kan anu testimoni ya apa cara ya apa belek ngliwati jembatan Siratal Mustaqim. Kok iso ngono ya? Enggak, tapi sih dari pertanyaan sing wedok kok gelem digendong kuwi ngerti kok ada kan bayar. Goblok iki wedok. Ayo kok kena digendong. Lah iya. Tapi iku paling iku mang lho, apa jenenge ngelakokno apa melakukan atraksi, ya, melakukan atraksi sing apa lek ngarani ku ya, memacu adrenalin lah iki ditawani. Ana sing gelem gak dadi relawan tak gendong. Wah, iso iya anu ujung-ujung gak kuat lho. Iso. Dayo kegerila. Moncrot. Ya ora ben. Kala dipokong Ya iku. ora iku kegere iku to. Melendung iku. Wah, waduh. Pindah mrene. Ah, Wah. Iya. Kayem ta iki. Oh, Piro ani regane? Iku murah 500-an. 500 yo ana jajan 500-an yo. Waduh, engko jiro kopi siji. Iki kok totalan mburi. Murah meriah, kuwi murah meriah. Sing larang mercon yo. Ora perlu larang, penting payu. Iya, jadi saiki usaha iku pokoke mlaku, Bos. Nah, Gak perlu sing muluk-muluk, nah, penting bendino ana pemasukan. wis ana moro kok pakai kapal malah mulu. Yo, muluk. Muluk iku munjuk. Roto ya apa? Hah? Mulu mah roto telebuk. Muluk-muluk iku maksude ora muluk munjuk goblok. Ya aduh jan Pakmu iki jan aduh mbuh Nah, ka. ya ora. Penting mulu baru roto telebuk. Iya, iku jenenge lek iku ngomong kemoncolan, ngomong keduren ya. Cok ngomong keduren sambit layangan. Ono malaikat. Apa meneh? Ndi video apa meneh yang ada konten aku? Yo.
Nah, opo iki ono barang sing Iki pateng uripno. dhewe rewer lho. Opo Di uripno. kondo Kono apa? Kowe ngerti ya? Videone Bang Titil sing nagih pas kena banjir. Halo? Halo? Oh ya, iki lho videone. Iki lho. no. Videone iki lho. Yo, Bang Titil. Tenggelam sekali. Ibu, ibu angsuran. Iki menurutku iki lho. Video emang ngono sih? Iya. Ada itu emang menurutku iki sing nagih profesional. Profesional. Lah maksudnya Yo lah, kok adaane banjir kok ngene sih sempet nagih, kan ya profesional ya opo, Bos? gendong. Yo, lu numpak perahu. Numpak perahu. Kok digendong numpak perahu. Iku gak nguasno deh emang ya Allah, ketuas aku dudu-dudu rek. Aduh. Apa meneh sing kok didon aku? Ya. Iki. Apa iki? Wah, bulat. Wah, yo. Nang ngene iki lho ya opo ngono lho. Iya. Lho, iso warung siane wis gebak dhisik ya opo. Goblok iki. Kayak tahun baruan dan di sini. Ngene-ngene. Acur. Kak, kok iso iku lho kurang tanding ya wis gayane kok ya omel bren. Ngono iso geblak dhewe. Kebentuk bojo wae kebentuk iku mah. Pentul Bang. Tapi jane kelakuane wong iki konyol-konyol ya. Ya aneh. Aneh iso ngene. Dan muga nek taun 2026 iki wis gak ono sing aneh-aneh kelakuane wong iki gak ono sing Ono sing lebih apik maneh ngono. terutama iki bencana. Muga-muga tahun 2026 Indonesia aman, sentosa, sejahtera, yes minim dari bencana. Ya. Amin. Oke, dan kita Kalau yang barang mana wes. ya kena sing aneh-aneh ya. Oke. Sekian dari kami karena udah ada tahrim. Jadi kita tutup dulu, nanti kita lanjut lagi. Sampai jumpa di konten-konten berikutnya. Saya Surya dan Pak Mutono. Pamit undur diri. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.